Keduan dangdut kanca-kanca. Salim ala Sayyidina Yuk Paranggono alon-alon jumeneng. Bapak pendengar
Tanduk ya nak. Ya. Insya Allah Gusti Allah ngijabani. Pancen sing di suwun kaya ngono nak. Oh iya ngestoke dawuh. Iki bengi lakone request saka panjenengane Mbah Rasim. Lakone apa? Narayana dadi ratu. Oh ngono ya. Ya iki menceritakan kisahe panjenengane Mbah Rasim. Oh ngono ya. Kisahe panjenengane Mbah Rasim. Biyen kuwi nuwun sewu panjenengane kena diarani dipandang sebelah mata. Oh, ngono ning saka ketekunane panjenengane mekasane saiki wis kaya ngene nok piyayi sing sapa sing ora tepung, sapa sing ora kenal kelawan panjenengane Mbah Rasim. Oh, ngono iya. Kabeh wis dilalui apa jenenge kuwi rekasane dhisik mulyane saiki ya Yung. Pancen ya kaya ngono. Ya apa ing pasrampungan keuletane panjenengane anggone mengarungi kehidupan kang sarta nampa pacoban ditampa kanthi ikhlas lahir batin mekasane saiki wis bisa antuk dalane kamulyan. Oh ngono ya Yung. Iya. Wong jane winginane lek panjenengane cara-carane iki tahun kepungkur nek rada arep kejelungup to nok. Ya, perkara omah sing arep disita karo bank. Ya. Mau cerita pirang-pirang karo aku. Bot-bote panjenengane ya seneng dana rasa, seneng sedekah, wekasane walaupun bagaimana Gusti Allah kuwi ora sare. Walaupun rumah itu mau disita oleh bank, ning nyatane saka keiklasane belionya lan nyuwun marang purbaning Gusti sing ngarya jagat entuk dalan wekasane iki wis bisa diwengku meneh dening panjenengane Mbah Rasim omahe kuwi. Heeh. Mara regane 3 miliar lho, Nduk. Oh, ngono iya. Kuwi wae wong kuwi nek seneng gawe atine wong liya, seneng sedekah, seneng ngamal jariah, gawe senenge wong pirang-pirang iki digampangke karo Gusti Allah urusane. Pancen ya kaya ngono. Heeh, ya. Ngestoke dawuh. Wis ora usah nyontoh sapa-sapa. Ya, wis minangka dadi bukti. Ya, ngestoke dawuh. Ya nak. Iki wancine hiburan. Oh, ngono ya. Merga iki uga dirawuhi. Iki Nduk. Sapa?
ingkang kala minggu kepungkur tindak ana nggubuke awake dhewe saka ing DPRD Provinsi Jawa Tengah panjenengane Ibu Patmasari Mustika Jati ya anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah ya saka Serawung lan tepung laman panjenengane Mbah Rasim adoh saka Semarang tindak rene kepengin nyambung silaturahmi iki lho luar biasa. Oh ngono ya. Bu Patma, heeh pengenane ning nggonku nuruti anake jenenge anggota dewan kayak DPR provinsi duwite ya akeh. Heeh. Delalah putrane kembar Mas Satria karo Mas Satya nek ora kleru jenenge wi yo seneng mayang utawa seneng dalang. Oh, ngono. Oh, lah kebetulan aku nganggur, wi nang omah sampean ku dodol wayang. Oh, ngono iya. Daripada nganggur ning omah iki aku dadi bakul wayang. Lah, putrane Bu Patma kuwi seneng karo wayang nggone dhewe, tindak ning nggone dhewe karo Mas Rizky utawa garwane Bu Patma. Oh, blonjo wayang. Heeh. Anake gandeng seneng wayang yo. Wong tuane ya los. Oh, ngono. Wayang tak gular ning pendopo. Lah. Putra-putrane Mas Satya karo Satya, "Ayo Mas, ngono, milih wayang senengamu apa?" Lah kok ibuke entuk tuku wayang, pokoke lek mu blonjo ora kliwat saka 5 yuta ngono kuwi lah ya. Ngono. Oh iya, ya. Wis luar biasa kawigatene wong tua menyang anak ya heeh. Iki luar biasa kok no. Ya uga dirawuhi dening Pak Siswanto di DPRD Kabupaten Bluro. Oh, ngono sugeng rawuh, sugeng wungon, sugeng lelenggan. Oh iya, nggih stoke dawuh. Heeh, ya. Coba nak iki gandeng bintang tamu. Wah, iki. Bintang tamune wis do cumawis, heeh. Anu sing cilik dhewe didhisikne nok. Heeh, ya, selak ngantuk, heeh. Sing cilik dhewe didhisikne aku ya lagi tepung iki. Mula gen ajar kendel. Oh, ngono Mbak Elisa ya wis siaga. Mbak Eka uget-uget ya wis samata. Saiki genduk sing cilik kuwi diaturi jumeneng ya nok. Heeh, ya. Kaya ngapa? Ya diaturi ngadeg. Ya. Pelak ya, Heeh, ya. Diaturi jumeneng. Ya. Umak pang Pak, yuk. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu. Oh nggih. Nyuwun Mas nggon mikipun dipun banterke kalian operator. Sampun banter, Mbak? Nggih, sampun. Oh, sampun. Nuwun sewu nderek tepung tidak kenal maka tidak sayang. Ya. Nggih, paring asma Dea Sekarningrum. Sinten? Dea Sekarningrum. Dea. Nggih. Oh, Sekarningrum. Saking pundi daleme? Saking Randu Blatung. Loh, Bluro mriki mawon? Nggih. Nuwun sewu sampean Mbak Dea kelas pinten sakniki? Kelas 3 SMP. Wah, kelas 3 SMP. Nggih. Oh iya. Nek kelas 3 SMP berarti wis M sampean. Nggih. Mboten Mbak Dea. Wau sampean mriki kalian sinten? Kalian Ibu, kalian Mas. Oh, Ibu kali Mas. Nggih. Lah sebabnya apa kok sampean ki ikut tampil di sini sebabnya apa? Latihan. Latihan? Nggih. Oh, nguri-nguri budaya nggih. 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 Napa bapake seniman? Boten. Oh, lah bapake napa? Ocek. Apa? Bakul ocek. Bakal ocek ya apa? Ocek jagung.
Apa ocek-ocek jagung ki? Wah. Oh, ocek-ocek jagungnya apa? Bapak ora ngerti ya, Nduk? Mengupas jagung. Oh, ngoncek jagung. Ngocek. Wah. Ah, tak kira mlecek-mlecek jagung ngono aku krunguku. Ya. Heeh, ya. Ibu sinden mriki. Mboten. Ibu penari. Petani. Petani. Nggih. Petani napa? Tandur. Tandur-tandur sing ditandur napa ibumu? Pari. Oh, tak kira jagungnya bapakmu. Langgeng. Kok sampean dudu anak seniman, bapak ya dudu seniman, ibu ya dudu seniwati. Kok sampean ki nyinden ngene apa ora isin? Mboten. Terus dasare apa sampean seneng nyinden? Takdir. Loh, takdir? Nggih. Kok iso takdir? Alasane apa? Ayo. Seneng mawon, Seneng, seneng nyanyi. Diawali dari suka. Nggih. Terus ajar nyinden. Nggih. Sing ngajari sinten? Pak D. Pak Demu dalang. Mboten, pengendang. Oh, pengendang. Nggih. Iya. Nah, aku lek ngerti cah sing seneng budaya ngene iki jan. Mbok lek mangan sing akeh to, Nduk? Nggih, Pak. Sing mangan sing akeh. Gak doyan, Pak. Sing seneng mangan. Kowe lek madhep rono. Lek tas sawang kok ngiringan iki jan sinden pengawak triplek kowe iki. Dadi tipis. Iya, mangan sing akeh ben sehat men kuat gen rada lemu ngono dadi kan ya. Arep nembang napa? Nggih, paringi nyidro asmara ula tampar. Lho, saged. Nggih. Ula insyaallah tampar saged. nyidro asmara niku karyane sinten? Bapake panjenengan. Sapa jenenge? Bapak Sukron Suwondo. Wah bener, heeh. Sukron Suwondo. Malah Nggih. enek lho mantune lek nyebut bapakku malah kleru Sakrun Suwondo ki enek mantune ngene. Ya. Saman kok seneng lagu kuwi, mongko lagu karyane Mbah Sukron. Kuwi senengane Mbah Rasim. Mbah Rasim ki karya-karyane Mbah Sukron, kuwi seneng. Paham mboten? Saman wis ngerti Mbah Rasim urung? Mboten. Lah piye to iki? Sing bayari awake dhewe kabeh ki Mbah Rasim. Angger gondrong nganggo blangkon, ya kuwi. Nggih, kula ngertos. Kowe ngerti ta? Nggih. Ning daleme kono mau ya. Ampun ngertos. Nah ya ning daleme apik ora mau. Jos. Jos ya Mae. Nggih. Oh, aku mau dikei dangkel jati iki 6 kon gawa mulih aku. Dinggo napa? Ya dinggo lungguh mosok dipangan. Oh ya eneng. Ah ya. Enek bawane ora nak cahayu. Wonten. Aja bapan ana sik, Ndaja. Nggih. Pangkur nggih. Nah, pangkur. Metik seri angling darmo ngono ta? Nggih. Leres. Oh alah. Ya. Iki dari ajar lho nggih. Oke, siap. Metik seri angkleng darmo. Luar biasa kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Dea. Ngger. Aku lek bocah seneng budaya Jawa, ngrungkepi budaya, mongko kowe dilairke dadi bocah milenial ning kowe atimu ora isin ngrungkepi karo budaya Jawa luar biasa. Matur suwun. Heeh, lah kok aku ki dalang duwe anak malah ora seneng dalang malah senengane mancing. Mancing napa niku, Pak? Astagfirullah. Mancing iwak no. Tapi karo mbok sing dhisik ning karo mbok iki yo seneng dalang kabeh. Nanong. Ya. Ana cerita tingkae ula kalih. Elisa, enek mik ora sa? Komentarmu gimana sa? Iki SMP ning lek nyuwara ora kesusu sareh luar biasa. Aku mau sangu apa ora ya ki mau. Piye sa? Ya pripun Pak Kangko? Pendapat kamu gimana tentang dia? Nah, tadi tak takon nih, aku tak tanyain, tak tangletin. Tangleting. Ya. Mbak Dea udah pernah ikut wayangan apa belum? Iya. Gitu kan. Ah. Punya pengalaman ikut dalang apa belum? Katanya udah gitu. Dalangnya siapa gitu? Dalang sini ya. Nggih. Pak siapa? Ki Fajar Caroko. Oh ya udah berapa kali wayangan? 1 kali. Loh, sepisan wis Pisan. kaya ngene lho. Oh, ora tahu anu to? Iya dia. Niku
ora tau melu dalang kene Pak Dalang Yasiben lho. Dereng. Aja gelem lek bayar ngurus 50.000 kuwi. Ayo badar-badarke. Kuwi sak kaya ngono Itu ya. yang luar biasa. Baru Dari satu kali. cara pakai bajunya juga, ya nggak neko-neko. Betul. Ya toh, carane sanggulan, lo demes kon dhuwur tekan ngisor. Betul. Carane bertutur juga hati-hati. Baru pertama ikut wayang biasanya ndredeg loh Pak. Ah. Kalau berdiri di panggung yang Demam megah, panggung. apalagi tak panggungnya Pak Kangko kan udah megah gitu ya, udah Iya. kelas nasional. Iya. Nah iki enggak, dia berani tetap memandang penonton ya. Semangat Mbak Dia luar Terima biasa. kasih, Mbak Elisa. Pokoknya Indonesian Idol ya. Ya. Ya kudu disuwuni pendapat kamu gimana? Tunas-tunas muda dari Blora ini kan luar biasa juga. Eka, bagaimana pendapat kamu? Kamu bisa ngomong nggak sih? Kalau aku sih yes. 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 Yes, piye? Nah iya saya mendukung 100% kamu pokoknya terus berjalan. Aku mbiyen SMP dandananku kelawu saiki lho kaya ngene iki lho. Bocah kelas 3 sapi kaya ngene iki lho nek ponine gorden barangane aku dadi terinspirasi ngeten lho. Oh, poni gordane piye ta? Lah ngeten iki nyilak samping nyilak kiwa ngeten niku lho, nyiwak-nyiwon nengen niku lho. Oh iya iya. Hebat, hebat. Luar biasa ya. Luar biasa, suwantene nggih pun pleng kalih gamelan. Iya. Ayo, apa artikulasine nggih pun cetha, ora ndredeg kaya sing diomong Mbak Elisa wae. Ora kemrungsung. Ora kemrungsung. Saweh. Jane nggih ndredeg lho. Merinding. Oh, merinding. Merinding kok madhep aku kaya ora demit kok iso. Nek merinding ya biasae, rasah madhep Dedek, ya Mbak. Dedek. Lah karo kene sik cilik aku Aku mau ayo sing cilik dhewe ngadeg, aku meh ngadeg. Dur kene kelas piro? Kelas 3 to? Kelas 3 SMP. Oh, Lah kaya kelas piro? lagi daftar PAUD, Pak. Ngono kaya tekoki kelas. Nah, ngurta ngerti kene iki wis ning pawiatan inggil lho. Oh iya, pawitan inggil. Saking inggile tabrak motor mabur. Iya. Nggih, atur nuwun Pak Kangko. Iya. Pokoke nilai apresiasi. Iya. Kene Bang Siki, delak ngenge ilang. Sing dandani mau sapa? Piyambak. Dandan dhewe. Nggih. Kok wis cuantik kaya ngono ya Isan. Dah, jan luar biasa. Iya. Kaya sapa? Mbok rupane kaya sapa kuwi? Sapa? Rupane iki kaya sapa? Sapa? Ora to. Ayo nembange ora cerewet sinden-sinden do. Ya. Engkang semya Cumbu. semberanya jenenge ulah tampar. Banter ya suarane. Nanong, nanong. Wani gunjak karawane sang moho wiku. Nduk dia, Perdalam selain masyarakat yang ada di Delok Pojok Watu, nggih. para tamu undangan perangkating desa Pak Lurah, juga malam hari ini dihadiri penjalanan Ibu Padmasari DPR Provinsi dari Jawa Tengah, jauh-jauh dari Semarang ke sini. Luar biasa. Pun biasa ya ini. Ngertos. Menika lho nganggo apa jilbab biru. Cantik. Cantik ya? Nggih. Cantik. Niku putra-putrane iso ndalang. Luar biasa. Kembar. Putrane niku nggih, pinter ndalang ya luar biasa. Ibu DPR anake pinter ndalang. Ya ya. Jos. Nah, ya. Karo penjenengane Pak Siswanto DPR Kabupaten Blora. Nah. Nana nanung. Anangge sang naga
nanone nong sasile nyinaka kini Sekar Ningrum, siswi SMP Negeri 2 Randu Blatung, bener ya? Tahun 2023 juara 1 Sinden Idol tingkat Kabupaten Blora kategori SMP. Nggih leres? Nggih leres. Luar biasa. Riyen nggih nate nyindeni Mbah Sukron bulan Juli 2024. Leres nggih? Leres. Lah iya, Ini juga ada yang WA. Loh, sik, HP ku kan iki anyar. Dadi tak anu lho, dadi salam untuk Dik Dia. Dadi ngene iki jenenge HP iPhone Pro Max. Kan anyar HP ku. Ya, badan wayang tak tukokne HP iPhone Pro Max. Salam untuk Nduk Dea dari penggemar wayang, utamane saka teman-teman dari WMC Wayang Maniak Community. Siapapun dalangnya, yang penting wayangnya selalu dilihat dan dicintai. Tepuk tangan WMC. Nggih. Monggo lajeng. Aku tak buka HP sik. Ya, coba yang apa. Ya yo. Dangdut bro. Tuh.
biasa, kanca-kanca oplos teparangan lagi banduk dia. Ojo lungguh sih. Ojo lungguh sih. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Ya. Semoga sempulur anggone dadi sindene. Amin. Matur suwun. Luar biasa. Kok sih, Nduk. Heeh. Kowe yo pariano, ngerti parian gak? Parian seperti ini, ubur-ubur ikan lele. Terus semoga subur makmur. Anggone dadi sindene. Nah, ya. Pokoke sing penting iso ora? Nek ora iso tak warai. Warai. Heeh, tak warai ya. Minum tajin. Minum tajin. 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 Heeh. Cakep. Bisa toh? Minum tajin. Minum tajin. Waktu sore. Waktu sore. Mbah Rasim. Mbah Rasim. Njaluk duwite. Njaluk duwite. Iki ana duit nggo sampean. Ojo nyesakne. Tak matke. Ha, ini wis. Monggo saka Pak Kangko ya. Matur suwun nggih, Pak. Sami-sami. Engko lenggasik engko gek nyinden meneh ya, Nduk. Dia, wah sinden idol ya. Oh, ngono luar biasa. Bibit unggul. Kalau diparingi aja lungguh sik, Mbah Rasim iki wong ra kenekan kok. Wong ra kenekan. Aku mau nyangoni 200 ora-orane iki engko Mbah Rasim yo 500. Oh, 100. Ora apa-apa. Matur suwun Mbah Rasim. Didongakne sukses sehat selalu. Semoga sehat selalu, panjang umur. Omahe ndang dadi. Omahe ndang ketularan aku. Aku pengen ketularan. Ketularan pengen di omah. Omah sing apik kaya ngono ya. Apa-apa dumadi saka kayu. Muga-muga sok ndang mantu. Amin. Amin. Sok lek mantu wayang meneh, sampean melu neh ya. Sumpen Oktober. Amin. Longgar to sampean Oktober? Mboten ngertos. Ora ngerti ya. Ya wis ora ngerti. Ya kaya ngono ya. Bluro iki luar biasa, bluro luar biasa ya. Heeh, ya nggih. Pancen ya bibit unggul sing perlu diuri-uri. Oh, ngono ya. Generasi-generasi penerus nggon seniman luar biasa. Heeh. Wis duweni kendel, swara ya bergas ya becik, karo gamelan ya gelem menyatu. Dasare gandes luwes merati. Wah, ngono ya. Oh, nggih, siap. Engko gen dikancani karo Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa. Jumeneng luwih dhisik. Ya, engko bar iki Ibu Padma, Bu DPR Provinsi diaturi ndak panggung. Heeh. Ya, dangdutan sik ya, Nak. Ya. Mbak Elisa sik kon tampil. Ya, nangis sajroning atiku. Nalikane Elisa harus langsung. Bisa ku
Samboyo. Karo kendangku Tong Jawa Timuran. Yo pembalung melu joget karo tabuh. Elisa Orkarus Sahaso. Selamat malam Pak. Ya ampun. Aku Ngobrol. tuh gimana ya? Jet Gimana? lag ya. Kalau koyo nek wong numpak motor mabur ki Hah? jet lag. Jet lagi piye tegese? Jet lag ki carane bar seko ngambor awang-awang Hah? terus tekan daratan apa munggah saka daratan munggah ning ngambor awang-awang. Oh iya. Jadi aku biasanya kan wingi-wingi bar saka Jogjanan terus ketemu Dwi Jolaras langsung sesek aku. Sesek. Sesek ora sesek. Wah, sesek kok sesek. Nah, jadi cara Jawa Timur kecemplung Prambanan yo. Itu menandakan bahwa teman-teman itu selalu support untuk Iya. mengiringi kamu supaya lebih Matur nuwun, luar semangat. biasa tapi ya aura Dwi Jolaras iki sing gawe semangat luar biasa. Iya. Dadi arep lesul kesel kaya ngopo nek wis ketemu ketepok karo kanca-kanca warga wonten pojok watu wah remen seneng semangat. Remen seneng semangat. Niku weh mboten upuk mboten saged digambarke koto-koto. Kata-kata.
Sudah 2 kali ya saya kesini ya. Kaping pindho, sing kaping setunggal tanggal 16 Februari 24 2024. Nah, niku 2024 sekarang 2025 31 Januari ketepuk malih kalih sedulur-sedulur. Nggih, Pojok Luar Watu. biasa, Pojok Tetap Watu. sponsor utama Mbah Rasim. Mbah Rasim lho, kula wau nek mboten panjenengan Heeh. lah kula mboten ngertos to kan kula wingi juga langsung apa? Ke lokasi. Jujuk. Jujuk Iya, lokasi. langsung jujuk lokasi, tapi tadi langsung menganga. Menganga gimana? Ya lihat itu rumahnya Mbah Rasim, Mbak Elisa, iki omahku ki seko sampah. Aku melongo sampah kok koyo ngene apike. Melongo kan ya. Maksudnya itu jadi aksesoris ngono apa batang-batang kayu Iya. itu dari ditoto dadi apik banget. Wah, aku merinding. Pengen bayangke mbok omahku kaya ngono wis do tak kon morong omahku ya gak tak madhek dalang mergane gaya omahe Jati ngono kae. Oh iya, nggih gaya. Panjenengan. Panggih. Nilai seninya tinggi. Nilai seni tinggi tadi juga bilang, iki Pak Kangko wis tak sangoni glondongan Jati, walah batinku garasiku nggon mobil yo isih kosong, Pak. Lek gelem mbok nggawa ojek turah akeh. Iya toh, nggo kursi-kursi. Biar aja meneh kok kayu glondongan. Aku diparingi gawang kaya ngene iki. Aku wis ora ragat. Biasa, wis cul ora owel Cul ya, ora Pak. owel. Luar biasa makannya nek orang itu kalau peka terus ya jul ora owel rezekine ana wae dalane. Pokok men rasa sumelang arep utang pirang-pirang ya ana wae dalane saka sing gawe urip ya, Pak. Betul.